rek duwe iki daman-daman. Dadak wong sampel-sampel teko muga-muga duwe iki awet rek. Kate jagan tuku lemari ya. Alah. Lo. Iki lak begenggeng yo pinggirane pabrik gembel kerep are iki. Lho. Sopo sing gawe iki paling yo pedet. Hop, sret aku cedhek mercon bledos lambemu kon go. Nduk. Kene nduk mandeg kon nduk. Kon gelem aku ah. Apa, Mas? Tak go bengkel tak obong mek solar kon go. Kon iki lha apa mrene iki? Aku, Mak. Iya. Aku nyanyi, Mak. Kok nyanyi, potonganmu kok mentok ngono nyanyi. Sopo sing nonton? Ya lah. Kene, Nduk. Ngene iki sapa kok lu ngeloni? Kon kaya betet. Kon iso nyanyi temenan ta? Kon nek gak iso nyanyi tak jotos konku. Nyanyi ya, Pak? Gak. Gulung-gulung kok ngono lho. Sik, Pak ya, tak sesene sik Nyanyi. keri iki lho, Pak. Kok sisi payudaramu kenapa kon iki? Kenapa sisian? Aku mang liwat tembok ngarep, Pak. Ditobruk motor tebudel nglumpuk dadi situ. Wis ngene wis. Tak maju kono, rokok karo nyanyi aku. Anjene kon nek iso nyanyi tak bayar apa gak iso tak obong mek solar kon kene. Glane kejepe, Mak, urip kowe elek ngene lho. Sapa elek? Rupamu kaya kobokan. Kon kok nyocot ae. Aku tak nyanyi ya, Pak ya. Kon nek gak iso nyanyi tak pateni kene kon. Yo tak nek dipateni tak sumet maneh. Ya tak bayar biji. Kon iso nyanyi pinter. Ayo. Santri apa ngene kok? Apa? Santri kopon. Kopon dengkulmu moncrot kono. Santri dempul moncrot. Santri pekak. Lah iya pekok kon. Kon rewet tambah tak pateni dhewe lho kon. Kon iki gendhi kon. Tak pateni dhewe lho kon. Kon ku mateni aku katen. Ya apa? Lho kono lho. Hancurit yo. Kon meso gawe lho goblok. Iki agama gale meso dancuk iku. Ku tak sikut. Gosok cangkemmu kon go. Lho gua. Ya lho koyo lho. Kon kok nyanyi saiki ya, Pak. meneh buyal goblok. Iya, aja nyocot ae timbang tak pateni kon go. Gan. Aku nyanyi goblok. Ayo, ngomong maneh. Ayo. Ganting kon nyanyi maneh. Kok lanang ngene iki. Iki lho kon iku kanggo lato-lato kok ngancam bapak pateni. Genduk deno santri lulusan pondok. Ya, geblake mbahku. Tak nyanyi. Genduk deno santri lulusan pondok. Isih perawan durung tau ketemu. Apa ya, Pak? Nyanyok kokor kon. Kemerayak kok. Ki mang gara-gara digarap dulure Wak Yohan nggo mburi mang lho aku. Ya ampun. Ganduk deno santri lulusan pondok. Isih perawan durung tau ditemu. Om Maria Masoto la la la. Om Maria Masoto. Om Maria Masoto la la la. Om Maria Masoto. Stop. Ganti tambal ban. Ya ampun cerewete rek.
Gak ana hukume ya kira-kira nek mateni wong iki. Apa? Tambal ban. Sing piye lagune? Kok gak ngemelok tambal ban dodor kowe. Sing kawitane ya apa sih Pak aku lali Pak. Tambal ban meniku lho. Aku iki gua. Yo tambal ban. Tukang tambal ban. Rezekine sadalan-dalan. Golek aduwe sing halal. Banding iso gawe sandang lan bangan. Maryam Soto, Maryam Soto. Balik Maryam Soto. Tambal ban Maryam Soto. Lah kemana tambal ban sih, Bang? Kok cerewet? Iya bener muri tambal. Rungokno kupingmu lho. Maryam Soto balik maneh. Kok iso disalahno? Balik maneh lho. Iya tak kawitane. Capek gunung. Capek gunung. Kon sitok gurung mari sitok kok jaluk maneh kon tak biyo-biyokno kon kok. Dek jaman berjuang enawa njur kelingan anak lanang bi ana wong nyanyi kok polahe jembek aku. Yo nyanyo. Pun-pune. Dek jaman berjuang njur kelingan anak tapi yen tak apa sih Pak? Joke biaya lapo bokongmu angel. Action geding aku tak baca lho kon kok. Ya pokoknya bulan baleni neh. Enak. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang ambien tak openi ane sari opo lali Maryam Soto la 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 Maryam Soto. Wah, balik Maryam Soto. Lanjut sing enak. Lah ono Maryam Soto iku. Tak senengku, ketika aku. Loh, arek iki dadano mulia enggak to? Lah apa? Bayarane, Pak. Nyanyi gak pokro yo bayaran. Bayarane lho, Pak. Kon Kon gelem bayari tak gak? Nek wis ngene iki padha lanange lho, gelem bayari tak gak kon. Mas, jangan perkosa aku, Mas. Ayo bayar. Kon kelantap wedes. Cepet. Bayaran. Aki sayang. Aki sayang. Anu jamu. Aki cintaku. Ada jamu sapi goblok. Ngojo demek-demek iki lho. Aku diabet goblok. Aku wis kudu lho, Mas. Kudu. Iki jeki kok tak segar. Kon jare dandan to, Mbak. Ayo, Mas. Bayaran, Mas. Bayaran. Iya. Gak enak belanja bayaran ya. Cepet ah. Satu saya. Pakai ke. Mas. Ngrepe tok 150, Mas. Apa grab iku? Sing iku lho, Mas, sing ijo-ijo lho, Mas. Grab. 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 Ayo. Ke. Iki ngrepe. Lah sing taksine nang omah. Taksine nang omah. Ya mlaku dhewe kon. Akeh ta, Pak? Gak iso. Akeh ta, Pak, situ kok. Kon kok maksa sih. Wis sampe gak kono. Oh, Pak. Ya, pokoknya gak ebor. Aduh ya Allah, ya Rahman. Loh, kon macam-macam kon. Oh, dadakno langkon larang iki dulinan ya apa rek dhewe ku tambah ndek iki. Waduh, jakan itu lemari durung wedok iki rasane. Kari piro iki mang gawane 2 juta e. Ono ae aku melapong kene. Saya tak mulai ae. Ono blantik liwat. Hah? Apa iki?
dadi goblok. Wong jarke pengen dadi. Iya dadi yo. Oh, pengen gak. Ngombe ta? Ngombe. Jarangke pengen ngombe. Banyu peceren. Gak gelem. Banyu kobokan. Susu. Oh, jarang gendeng yo. Sweet. Kreweng, suket, witi gedang, garep, sego soto, wadokan tok kon. Gantian kon jar ketos ngono. Kene tekan. Kon jar ketos yo. Ganti kon. Goblok. Dase lapo nang mburi yo. Ndi? Dase iku wale. Saiki nek kene. Lho. Iki salane. Goblok. Kur ngomong ta lho, Pak. Wong cicil nek cicil baru. Yo. Dalam apa, Pak? Ngombe ya? Hah? Ngombe. Loh, ngombe ya. Lho kok gak ngombe yo? Wong jarang kok takoni goblok yo. Yo, bosan apa kan buah-buah. Bayar piro Jare ngombe. Kamu apa? Wis ndakku lho. Goblok wis. Enak sih. Enak kakekmu Pak masuk angin goblok. Oh, apa jane grocok ini. Kon muni wis. Kon sangune, sang kakekmu ngono ah. Ngamen iki sangune. Ngamen kok.
Awak grocok yo bayaran iki. Bayari kon. Nah, ngono. Nang minggato. Lah ya ndi duwike? Duit kakekmu ngono ah. Lho. Ya opo rek wong iki? Jal piro? 300. 200, kono 500, sono 200. Ya gak apa-apa. Ya bunder. Bunder. Ndi Pak, duwe Pak? Ndi? Kon iki aman Aku iki selanang liyane. Pak kon liyane badak kadun goblok masuk angin iki. Jare ngombe, kon mang jangan ngombe, kayak ngombe kadun. Oh goblok ngombe ku ngelapot delep nang ngene. Mek 100 sih. Ya kon lonjem naku. Sewane jaran. Kon kandhe dhewe kon. Ya, kan larat kon. Iya. Kon tanggapan ngele. Iki wae sapa iki? Wae sok. Iki gawe anakku, Pak. Iki Anak bojo, Mas. Jare ngepung iki. Iya. Walah, wae sulian paling iki. Gawe. Pak, kostume, Pak. Kostume sapa? Iki nyewa. Wae banjir iku jelas kok sawi. Iya, nyewa. Nyewa ngene mbayar. Pen. Lah ngene. Aduh. Sik, Pak. Kari, Pak. Ini gatok kono. Kluncuk temenan aku arek-arek gawan jengono. Ngene iki lho kelakon sapa ngene. Dekku sentere ya apa rek bojoku ngamuk padha kon tuku lemari mang. Cinta sakmene kae. Yo ya apa rek? Niku lha apa? Empul apa ki? Masalah. Alhamdulillah. Kan pulang legrek ta ya apa raimu wis morat marit tambah. Lho kan karo aku mari sandira wae. Sandiwara. Iya melok iku mang lho. Mari lapo kon iki? Karo iki. Aku seneng-seneng goblok. Seneng-seneng. Iya. Lah kok koyo ngene wis morat marit ngono. Iya arek-arek kurang ajar. Setelah kon mari lapo kon iku? Mari lapo? Mari digrojok ngene gawe aku. Lho, iku lambene sapa iku mari dicipok sapa kon iku? Iki lambeku dhewe goblok. Lah mosok nyun Asli iki. nemplek kene. Iki larang regane. Kon Mari seneng-seneng kon iku kebacut. seneng kakekmu ngono. Aku lho dik kuwi entek gawe arek amen-amen tak turuti ae Lho dik ya, entek. diutangi kanca gak gelem tambah kon nanggap sembuhan kali. Lah aku lho gak nanggap jaluk. Kaya pajuan ngono nanggap kon diutangi kanca gak mbok kei saiki sembuhan kali mbok tanggap. Aku lho gak nanggap arek moro dhewe jaluk aku mesti dicipok bareng lho. Tapi buktine kon seneng ngono kok. Seneng kakekmu ngono. Dik kuwi Makane ta lah mbek kanca iku sing loman saling membantu ngono lho. Ngene mang disambati gak gelem gak ono. iku jagane ge tuku lemari rek. Tanggapan sembuhan kali ditanggap. Sing nanggap lho aku gak nanggap jaluk arek-arek iku mbok sapa mang. Wong aku gak sore pijen Lah, ti. lah Pemene iya. mati budal numpak opo gak digotong aku ambek kanca-kanca. Gak lah apa numpak ambulans. Kapok dhewe entek. Entek. Jongon, syukur. Ge tuku lemari rek gak cukup. Kapok. Ijalon rek. Lapo jolono. Bojoku muring-muring jelas iki rek. Duit gak gablek. Aku sambat gak mbok kei. Lah awakmu jelas utang gak iso nyaur. Tambah mbok gawe seneng-seneng makane ta lah dadi wongku sing ngerti ambek kanca. Aku yo gak ngono awakmu Eling jelas jaman utang nyaur. biyen niku. Tapi yo ndok Kapok kon. potonganmu. Mari ngene nanggap apa maneh sing serem ngono lho. Serem menah mayit ngono ah. Serem nanggap mayit ini itu bumbunamu ah. Oh, delono lho. Anjane iso meneng kan. Kok sok main gowong ya? Lah iya. Mari go. Iya. Makane. Tion, Jadi iki bapak nggih iki. wis pirang dino awakmu pamit bali teko papan panggonan.